Sekarang tak baca SMS WA. Siapa nih? Dekomet hadir. Edisi pol. Apaan sing pol? Edisi ngemis bos. Ngemis cuman ping-ping bos. Siapa gebut njahit yo. Nek wis dadi langsung ki OTW mbuaran. Bali nih sisan mampir terekam cap gawen karo mantau gerobak abang. Ono SPG ne pora. Yo SPG yo. Saiki ne bakul STP nggone SPG. Ora nggo SPG ora pati laris kaku ah. Nek ono Pak tuku lontong tahu aci es teh jumbro karo ngrokok bul-bul wah nikmate pol ah karo nyawang SPG ne sing bahen lah kono di karep-karepmu. Karep-karepmu de ah. Pak mantau es teh jumbro sing ana SPG ne monggo. Pak mantau bakul lontong tahu aci es teh jumbro karo ngrokok bul-bul karo nyawang SPG ne ya monggo. Sepenting sangu duit deh bayar. Sing penting sangune cuan ping-ping deh. Kono Pak gebut karepmu ayo. Jalidang rata-katoke deh. Cok dodolane sik laris sepok ya. Wulan Jupri tanggapan pirang-pirang sampai bingung Pak dodol ngendi cok. Kakean tanggapan bingung Pak dodol ngendi. Ora ana tanggapan bingung sing Pak tuku sapa. Aduh, teng jalidang. Isi apa kowe, Teng? Isi laris apa sing ngutang bati akeh, Teng? Mama nih sekarang dadap siang buberi siang. Cuacane panase pol pancen no. Nggo mama giyo mama. Mas mama preke pol nggo mama giyo mama. Mas bojone PK dijoli brodong jagung apa Pak dijoli brambang mah? Aduh. Mas bojone PK ki priye iki? Mamanis nyora paham. Oh, Mama, Mas bojone Pak dijoli brodong. Brodong. Mulane mah nek Pak WA kuwi ora usah nafsu amat, wong amate bese turu. Tulisane, Mama, Mas bojone PK dijoli brodong jagung. Brodongmu kuwi mah. Apa Pak dijoli brambang mah? Nek dijoli brambang abang beres tah mah. Marai brambang abang spiral mah. Nek ngoceki brambang kuwi opahe sekilone 700.000 priye mah. Sing ngomong presidene dadi ngandel bae kok ki Pak Mak. Aduh, ya nek dijoli brambang abang jare beres ki mah. Marai brambang abang aja spiral. Nek ngoceki brambang kuwi opahe sekilone 700.000 priye mak? Sida apa ora dijolke nanas? Dijolke nanas kowe iki ngrungokke lagu Romi karo Yuli beres. Apa sih iki? Nulis WA ora titik koma. Aduh. Pancen mama niso iki sik spiral nang HP isine wong ngoceki brambang opo 700.000. Nek kon gawe meme karo moyok-moyoke banyak ahli. Aku sing nonton pe gugu ya. Lah wong ngoceki brambang kok opo sekilo 700.000, brambang sekilo 33.000. Dila tuku kuwi ya. 34. Oh. Kiye tak critani mah. Kan Dila nek panggawe brambang goreng sungkan ngoncekane iki. Bakule iki tak takoki kaya ngene. Mas, iki brambang sekilo kan 34. Nek nyong Pak tukune brambang sampean sing ngonceki gelem ora? Semare kok ki mah. Ya tak oncekke tapi dimbuhi 3.000. Yo nyomong kuwi. Yakin. Nah bakal brambang kondisi amas wong aku nembe wingi tuku urung tak goreng mengko nek gorengan entek nyoba tuku opo 3.000 berarti ki temenan. Nah iki so sekilone opo 700.000 kaku. Nyoba tuku brambang sampean mengko doncekke lah Pak Juko jam piro wis pokoke sampean tak jupuk nek tuku jam 6 tak jupuk jam 09. Ora cepet-cepet ora patak dolan nyoba gawe brambang goreng dhewe. Nggo cemilan ya. Opae 3.000 nah bakul brambang nah manis. Ngrungokke lagu Romi and Yuli
Beres ke ya nyetel ke sampean tok wani pirang ke sampean tak setelke roaming karo Yuli wis pirang-pirang ke. Iki wani piro ki? Ayo mari. Ya. Oke, yes. Pokoknya tak setel ke mana ki berarti nyetel ke sampean roaming and Yuli ki pengen telu nek rame papat mau. Nyeneng-nyeneng ke sampean ki yo. Oke, Putri Ana di Pawadan hadir. Waduh. Iya, Put. Nek kilingan zaman cilikanku nembe lulus SD, pas bulan Agustusan, iso wade kaya si Mbak Kaji. Nang apa, Put? Nang kelurahan ngadake lomba roke-roke antar RT, perwakilan siji. Karang RT ning nggonku ora ana ring datar yo aku mangkli ra makili. Tanpa latihan aku pede waktu kuwi. Aku nomor dhisik dhewe. Aku diundang terus aku munggah panggung dengan penampilan sederhana lagune ring isik moncer ya kuwi Rembulan Malam Evita Mala. Wah, iki lagu Rembulan Malam Be, lagu dangdut yang pertama kali bisa Dila nyanyikan. Orang kono kuwi Dek, lagu dangdut pertama kali yang Dila kenal, Ding. Lah mbiyen Dila jan nembe dadi penyiar anyar seneng lagu dangdut. Sungkan lagu dangdut kampungan banget ya. Mbiyen kan segitu. Saya kan lagi anak bandnya iki. Pokoknya lagune empop pokoknya mbiyen kuwi. Ketika dadi penyiar, radio niki lagune khusus dangdut. Nyong Pak mundur kuwi nyowes apa lah daftar dadi penyiar ki angel yo. Ora Pak mundur di lagune kok dangdut. Nonton kaset iki yo gambare Bang Haji Roir sing isih wagu-wagu jadul-jadul. Gambare Iis Dahlia. Kemudian Mega Musrika sing rambutnya jegrak-jegrak. Aduh, lagi bagaimana cara saya mengenal lagu dangdut? Nah, kuwi ono lagu Evita Mala sing judule Rembulan Malam. Tak pelajari, tak nggo munggah panggung waktu kuwi. Sing dadi nyong terima dadi penyiar ki lagu ki ya rene kuwi. Kandhane mbiyen ki tak pikir swaraku apike kok jebulno. Dong tak rekam suaraku jelek jebulno. Padahal di zaman SD, SMP, SMA dilangke hobi banget melu lomba nyanyi terjuara. Jadi kan nyokap pedenan suaraku apik. Jebulno suaraku kurang apik-apik. Bener londo cempreng ora apa-apa. Lagune Rembulan Malam. Di awalan baik-baik saja Mbak Kaji lah dong nanggon ref ke. Aku negrogi si Mbak Kaji gara-gara nih aku diacung-acungi kepelan karo kondo. Pak Medun para kok dikokake nah spontan keringetku bercucuran gede-gede sak jagong. Ora kroso mripatku brambang karo an klombok sih ya. Brambang karo an klombok jebul ring ngacung-ngacung mau kuwi kakangku si Mbak Kaji. Suaraku secep kaya entek ora bisa berkata-kata kon bali jare ngisen-ngisen kayak. Kakangmu sunati bae. Isih nyanyi Rembulan Malam menghayati malah geger. Sunati bae kan ndak ke bapakmu. Kabok baur. Mosok isih nyanyi ngasih sisocep. Kaya entek ora bisa berkata-kata kon bali jare ngisen-ngisen kayak. Kan rapopo sih Mbak Kaji yo nggo rame-rame. Waduh ya, karang wong jadul lah. Aduh, kowe mesti ora kepikiran wadul karo bapakmu. Sunate dhewe Pak, wong sing nyanyi. Melu lomba nggo rame-rame geger. Aduh, kaku mana ki Oke Bu, ya. Mari. Mari ngemes bos. Cuan ping bos. Oje ya. Pokoknya jangan lupa ya, nek pengen bergabung di acara Digoda bersama Dila Dilgastro penyiar pujian bangsa, silakan dikasih nama dan alamat. Ora dikasih nama dan alamat, ora tak waca sungkan temen yo. Oke, Imron Naumaruri ke session. Absen selalu, terima kasih Mbak Dil. Yuk Kang Imron ya.
Priye ke? Mbak Uni kok oke-oke otok priye ki? Aduh, gimana ki? Ares bojone Mbak Yuli sing nang Ketitang Kidul, Mbak. Ya, Ares bojone Mbak Yuli. Oke. Iki hawane kok panas kaya atiku. Jahit tok modele juga ndadekake nang sirap panas kok. Modele klambi Mbak Adil. Rame kaya karnaval 17 Agustus. Apa ya? Apa ya? Bosnya sunati bae. Sunati mana? Aduh. Jeru. Aduh, kagak mana iki ya? Oke, hawane panas, jahit tok modele juga ndadekke nang sirah panas. Modele klambi Mbak Dila rame kaya karnaval 17 Agustus ya. Mbak Adil bojoku njaluk lagu Pathak Morgana. Mek klenger dipathak emur wis ya. Iya, nggo tasir Vespa Mbak Adil ya. Ojo jengkel sih Mas Aris. Hari gini itu harus sabar. Ora kena engkengen ya, ndak cepat tua ngono ya. Wis ngombe Bio7 durung Mas Aris. Apa bukane? Mek sehat, nek sehat ki nek ngamuk-ngamuk ki juga apalah nek sehat nek ngamuk-ngamuk ki juga pas. Mosok wong loro ngamuk-ngamuk. Jongkongke dek ngarep ora iso tangi. Aduh, Raffi Ditirto kuwi nek masalah ngoceki brambang sekilo 700.000 kuwi cok ereng ditimbang kulite cok Mbak Dila. Iya. Kulite yo, kulit brambang kan sak karung po sesuwi lho. Cok Raffi lah pernah Pak Tako kereng Istana Negara po. Aduh, buat Mbak Dila terima kasih ya, terima kasih kembali. Karo ki berita ki ono-ono kae lho ya Indonesia kuwi pancen. Aku weruh apalah tayangane ngoceki brambang abang sekilo 700.000. Saya langsung cetok, lah brambang iki sekilo gur 34 sing nyong wingi tuku. Lah kok bisa opae 700.000 kuwi? Sing ngapain sapa? Ayo. Aduh, kaku ya, itulah negara kita, negeri yang kaya raya akan rempah-rempah. Yang banyak cerita lucunya. Ayo. Mulane sampean kuwi ora tau bisa guyu. Sampean apes berarti ora bejo. Kudune iki bisa guyu apapun itu karena hiburan di negara itu sebenarnya banyak. Di negara kita tercinta kita ini banyak ya. Mula dadi wong kuwi uripe jengkelan ya, tetapi senantiasa Anda mensyukuri nikmat sehat sehingga apapun itu bisa membuatmu tertawa terbahak-bahak. Oke ya. Ya, terima kasih yang sudah bergabung bersama Dila hari ini. Nanti tak baca lagi untuk WA dan SMS-nya ya. Pokok Anda bisa bergabung langsung di 0856 4773 1111. Yes.